iki sing dikarepke piye to? Ora gelem guneman mung jegadul. Mestine iki nek aku luput. Kuwi lak dikandhani ngendi sing salah. Ora mau meneng wae. Judeg karo nek kaya ngene iki. Kowe karepmu piye to Kakang Widarso? Kok ya wong kanggo mikir. Nek kowe kuwi dadi tetungguling para brandaling Gunung Kipas. Nemu digadul kaya bangsat. Kowe ngerti? Pandon pangan iki wis entek. Terus sesuk iki ajeng dipangan iki apa? Ora meneng wae. Kutolo kowe mah no Ojo gawe jalanan tembungmu ngarep wis ora gathuk, wis ora petuk karo atiku. Ora butuh wangsulan. Ora wangsulan. Jane karepmu ki piye to Kakang Widarso? Karepmu kuwi piye? Kok pur meneng wae ora gelem kandha karo aku ki apa sing kok karepe? Kucala, aku ki rak jane getun karo tumindak sing wis tau sak lakoni. Jebul wong getun kuwi ora ning ngarep ning mburi. Wis awas. Nalika aku biyen isih cilik, aku dibopong-bopong dikudang-kudang marang wong tuaku supaya dadi bocah kang utama. Supaya bisa mikul dhuwur mendem jero ngluhurake marang asmane wong tuwa. Nanging aku
kok malah kewalik. Jur aku mung dadi maling. Gedor lan ngecu. Gawean kang kaya ngene iki ora prayoga. Ayo padha dilereni ae. Kabeh kandhane kekudangane wong tuwa iki kabeh duwe kekudangan kaya ngono. Ning sing dadi anak mestine kudu mikir. Nalar sing bener, tangan sing megar supaya mbudidaya supaya digayuh. Kabeh kekudangane wong tuwa bisa kasebatan. Nek kowe ora, mung gawe turu, mangan nek ora enak nesu. Jebul wong arep mlaku kang bener kuwi akeh godane. Ana kang kasengsem dening bondo donya kaya dene aku lan kowe. Ana kang kayung dening derajat lan pangkat. Ora bisa meperbawa nafsune. Satemah ngerampas darpe kawula. Kakang Widarba, kowe iki mbok rasa guman sing kaya ngono. Tumerep wong nyabrang kali aku lan kowe iki wis tekan tengah. Arep maju yo glebus, mundur yo glebus. Wis rasa dirembuk sing baku. Saiki iki kelakon keturutan dadi kesenengane apa sing dadi karepe bondo donya mlumpuk, apa sing dadi dikarepake bisa kasebatan. Wis ora usah mikir perkara werna-werna. Jur, aku ki arep nyambut gawe apa Kusara? Ayo kaya biasane maling, babak. Ya kalau wedhus kok sapi ngono lho kok bingung. Wis ora, saiki iki aku arep nyambut gawe sing tenan wae. Apa aku arep dadi wong tani wae? Dadi wong tani? Iya. Omahe bapakmu kok doltek nggo main kok nggo wedok. Oh. Iya ora? Iya ya. Apa aku bakul sapi wedhus pitik kok nek ana kurange ya demak-demak ana padal. Ora kelingan. Ora kelingan. Anak buahmu sing kecekel maling sapi ning suruhan ki ora kelingan kok. Iya ya. Wis saiki aku ben duwe judul aku slamet. Aku munter, aku kongkon tenaga wong-wong kuwi sing tak konenagani bakul kayu wae. Bakul kayu loro kono kuwi bakul kayu gedhe. Dhuwur kono bakul kayu gondang. Aku apa? Aku iki gak kok nyambut gawe apa ta, Sun? Nyambut gawe apa kok dipranggal. Liwat dalan kene kok ora ngerti. Kowe iki jenengmu sapa arep ndi karepmu piye lah kok ora oleh ngerti ki piye, he? Ditepungke wae. Jenengku Puranti. Puranti. Heeh. Ayu wong wedok kok. Ora kok anu ora karo bojomu iki nek ndi? Aku nunggu bojo kok. Tenane. Namaku nek Puranti. Nek ngono padha ya lah. Apa? Padha. Oh, yo apane? Aku yo. Mbok yo ora kaya ngono kuwi to. Lho wong tuwa kaya ngono kok. Ora kok tuwa kok piye? Tuwa kira kok pengen metu brengose, ora metu brengose isih ting-ting tak kandhani. Aku ora percaya. Nek kowe kuwi durung duwe bojo. Ora sah kandha. Iki godane wong urip. Kowe nek melu kaya ngene, mlebu ketut godane wong urip ning ngene iki. Kowe ora sah melu perkara iki. Ora sah melu campur tangan perkara iki. Iki lho kowe ora dipikir godane wong urip. Kowe ora kandha kaya ngono to. Ada pengen Kowe mau kondo bodone wong urip. Lah iki wong mati apa piye kok? Dikira dedemet ngono apa piye? ora dedemet kaya ngono tenan aku ya seneng dan goda. Kok yo ora Pur, kok. pur, Apa? kowe iki jagane ndi, Pak? Kowe iki ora perlu ngene aku arep nendi. Ning bangku anake arep liwat dalan kene. Mengko dhisik arep liwat kena ning tak dandani. Aku arep takon genahe juntrunge kowe kuwi, he?
nek kudune kowe iki mlaku karo bojomu, ning kok ijen tanpa rewan. Apa ora wedi kok ning ana kae keluar bibal kae sok ana momodi luwe medeni. Ora wedi. Ana metu sebene kaya ngopo, sing medeni kaya ngopo, aku ora wedi. Tenan, kowe ora dibojo tenan. Durung aku sing prawan ting kok mau. Bahkan ting kok kepake kaya ngono. Yo, goro. Yo, dirijimu. Ora dimanake ngono lho. Ayo dimatke wong ngarep. Ya ora munggah-munggah lek mate iki. Aku ora matke iki supaya cetha ngono. Lek kok bladur kok piye? Heeh, aku bladur. Oh, kok. Aku kemarin tidak Ndak gede yo rene to, rene to. Rene tak kandhani. Iki ora nyokot kok iki. Nyokot. Kaya ora berarti kaya ngono kuwi to. Tenan lho di bojo. Ora. Umpama mari-mari tak kandhani iki. Aku dhewe wani kok. Ayo kok bisa to? Lagi podo ning gomengan iki ngapa to? Lah iki papanku jek takon ngopo iki papanku. Dadi kowe ora perlu takon werna-werna sing baku. Kowe tekan kene mesine kepengin ketemu karo Bucala, ya to? Ora, aku ning kene mung arep liwat dalan kene. Mula aku lilanono liwat dalan kene aja ganggu aku. Kinu peting rasa uyung. Uyung barang lho. Angel gening sunmu. Ora sambang, kok nek ketemu maler lho. Nek ora konjo. Sutra tali ning asmara. Kaya durung ana aku to kowe. Rina bukan asih. Abang dikadong mas roro. Kowe iki ngapa lho? Kang bisa aku dari. Sing bisa udari muyunge atiku ya mung kowe pun. Ya kowe. Lah iki sapa ketemu lagi pisan iki lho. Wiwitane aku Ora kaya tresno. Nyanding longan kowe iki engko tak terke. Keluar liwat yo kena tak terke. kaya kowe iki aku karo aku trewan. Iya, kok tak kewangi, kok tak tulungi. Iya. Iya kepiye to karepmu? Iya. Sinet. Ayo, tak tulungi. Ora. Kowe iki tak kon nulungi. Lah ayo tak tulungi. Aku ki yo gelem nulungi kowe. Nulungi sing kepiye? Kowe iki nek arep lelungan to, engko tak tulungi, tak terke. Ya wes saiki ayo wae, saiki ojo suwe-suwe. Nadyan to putra. Gede lah. Desa. Iki piye to? Kaya kowe iki ngerti.
sing kedidingan kuwi ora apa-apa malah. Ngono kuwi nek nak kepenak. Ayo wis bagi aku. Ayo, piye? Kapan Bangko? Kowe iki rasa meri. Resikone wong ganteng iki ya kaya ngene iki. Yo ora apa-apa. Oh, besok rayu aku. Terasa gejel-gejel nek apa ora Kowe sing ngono ki ngalah dhisik. Sing wong nom ki ngalah dhisik. Sing wong tuwa dhisik. Endi ana wong ngawan soro. Padamu sadari dadi merpati. Yo setitik bae iso tak andani yo penting tresno kuwi jalaran saka kulino nek wis kulino sandang to ambungmu ku ora mung kaya ngono kuwi Mas Wises mbok arep nganggo kalung sing pirang puluh gram tak kelakon tak andani ayo kok bisa to gawe iki apa to tak andani apa Bu lah gini ora apa-apa sing gak ora bisa nuruti kan sing dadi kesenenganku to nek gelem tak kandhani heeh jenenge berandal ketu colong jupuk pakaryan kuwi kok ora becik larang ono anggonmu dadi kaya ngono kuwi kowe mengko iso dipakni ora kowe mengko iso dicemplungke paku jalan yen mesen marah perkat Pak Frongkol terusan. Waduh, rasa ngapa-ngapa ini. Ngono wiyo, ngantem wiyo kenane kok. Ya dene iki karo wedok wek kalah. Wah, Pak Frongkol ya kan. Kok dhisik to? Sing tak apa-apa. Kondo sapa tidak anane? Aku gelem mati. Lah ndak kok tak ling-lingane. Mengko nek aku gelem mati iki patamu ra iso aku gawe. Weh, ojo nolak. Ojo semelang perkara kuwi. Jos sakandane. Terus apane? Jos sakandane. Mengko dhisik to. Kuwi kok ana sak endoke kok. Pokoke kowe yo wis gak tengok. Sing wong nom kuwi wis ngalah dhisik. Ora ngangkang-ngangkang wong tuwa tak kandhani. Aglopo muda oh. Aku ki mulai dalan kene iki lho
sing kaya ngopo? Aku ki wong wedok. Lah iya, aku ki yo buru-buru ki penek wong wedok, aku wis mangsane duwe bojo. Kowe ku yo wong wis gedhe, kowe wis mangsane diwengku dening iya yo iki. Iya. Iya. Gedhe sepiro? Kok ngerti nek aku ki gedhe? Kowe tau ngerti kok nek aku gedhe kok? Ya durung ngerti niku nak yo. Iya ya. Ah, yo semono kae. Ayo. Mengko dhisik to. Kuwi nak bagus. Iya. Nek bareng duwe bojo ki nak kiwa tengen kene lho. Iya. Mane aku ki bagus arep ngepek kowe nek wong bagus judune karo wong ayu. Iya, wong ayu iya. Ning nak yo kiwa tengen desa ke lho. Kae. Kae sing mlenuk Di. kae. Heeh. Aku ki nek melu ora seneng sing kuru banget ra seneng aku sing sedingan. Aku sing tak senengi kowe. Nek aku ora seneng kowe lho. Ya aku seneng. Mengko dhisik to. Ibarate kuwi nek wong keprok, kudu loro tangan loro dadi sisa. Ya, ayo do dikeploki. Ayo dikeploki. Mengko dhisik to. Dikeprok iki to kaya doro kok. Jare nek wong seneng kuwi keplok. Sritinda kurang apa nduk Cahayu ha? Kurang bagus. Aku ki seneng karo kowe. Mula aku ladenono ya. Ora mung nang sedih ta. Kowe wong loro, aku dhewe aku wong wedok. Nek ora tak ladeni aku bisa Nah, wis tolong atimu mesti ngladeni gucala, ha? ning metu dhisik kowe wong loro. Mosok yo ora bareng-bareng aku mati. Ayo kan ujar kowe wis ora usah diruk sing diruk. Ngene wae. Sing aku kowe yen wong loro mengko tanding yuda. Sapa sing seneng bakal tak critani. Kuwi tenan kadamu. Nah, Kowe pedalmu kaya ngono ki. iya. Saiki ngene Kakang Widarto. Iya. Mestine ana tetembungan anak olah wong tuwa pradah. Saiki aku olah kowe sing pradah. Mula kowe ngalao Puranti tak peke. Ora Gucala. Aku kepengin ngerti lah tanding yuda. Sapa sing sekti, sapa sing asli. Wis kowe gawe nalok Gucala. Ora aku nek ora kelakon karo Puranti aku ora rabi sak lawase to. Yen ngono sedulur bathuk senyari bumi. Sinajan aku karo kowe iki sedulur. Sedulur ya sedulur. Ning tresno ya tresno. Saiki ayo padha kepiye karepe Puranti diladeni. Es nek ngono ayo adu atau sing kulit-kuliting balung. Iya. Muring papan kene sapa sing menang. Ayo, nonton aku. Iya. Kok ngomong bae. Nek ngadep iki dikerke lho. Ngadep iki iki. Iya. Ayo, saiki ora salah teman. Ayo, Iya. Mas. Saiki prayogane ngene Kakang Kucala. Puranti tekan endi wae digoleki. Iya. Iya piye? Ya, pas padak no. Iki ono loro proses kok iki. Tak ono loro. Ora usah pendang pendung to kowe iki, ha?
Sanak. Sopo kowe? Wong endi? Sopo jenengmu? Aku Bisaka. Sopo? Aku Bisaka. Wong saka endi? Aku saka Kadipaten Sukodono. Wong saka Kadipaten Sukodono kan. Jebul iki prajurit. Oh. Terus ana wigati opo kowe teko ning papan kene? Wigatiku aku bakal ketemu sing jenenge Widarga. Aku Dudono. Jeneng Widarga iki kok wis kondang sak Nuswantara. Wah, dan ya sing jeneng Widarga tetungguling brandal kang mapan ana ing Gunung Kipas iki. Lah ya aku iki. Lah nek wis ketemu karo Widarga, ana wigati apa? Oh ngene Widarga. Iya. Anggonmu darah rayah sak nggon-nggon gedhol ngecu sak panunggangane kudu tok lereni. Jalaran wis akeh korbanmu. Petuk wong wedok kok poteng sak nggon-nggon gedhol ngecu nyolong sapi ha iku kudune tok lereni. Pancen wis dadi antep. Kok ayo ora iso nek leren. Nek aku nek leren arep mangan opo? Saiki ngene iki. Tak kandhani. Kowe saiki kudu manunggal karo aku. Apa meneh wong-wong negara kuwi mbutuhke sing wong-wong kaya ngono kuwi sing padha gagah perkoso kanggo tamenging negara. Mula kowe kudu sarujuk marang aku. Kok manes men ngendi kamu? Ning arep nglorokke aku. Ora, aku rasaku. Kowe rasaku? Ora. Tenan. Tenang. Oh, tak mau akan sawu. Apa sing kene? Tetar kaki dalam. Mula lawung iki aja teberan. Kambing siji. Kambing lho kaya ngono kuwi. Yo, Barang tenan. yo. Wes, masa bojo aku tolong wis tak ngaso aku. Ayo, coba. Kowe aja kongas. Aja kongas. Cuma kowe iso mantep kakang Widar kok ati repot. Tangan, meter kaki dalam. Coba. Kowe wong badan semoto. Awas, awas. Untuk marani sunduk tepane papan kene. Hati-hati. Ati. Aku kok ngene kamu. Alon-alon, alon-alon. Awas. Kamu jawab. Awas. Ayo. Aku nek ngomong iki terus gandengan kurang. Wah, yo. Kowe iso ngalahke ati. Ning rak kowe durung tanding karo Widarga. Widarga ora mung samudon sambutan. Widarga bocah cilik. Ayo, tak tinggal. As. Aku ora seneng tinggal badan.
Kakang Setyapraja. Banggeting panrimaku saben Kakang Patih Setyapraja swaneng ngersaku ora lali tansah ngabekti marang aku. Mung puja astutiku kebat tanpa nono Kakang Patih Setyapraja. Sanget kawula mugi dados jejak. Saklaminipun dalem derek swita wonten ing Kadipaten Sukodana kan. Iya Kakang Patih Setyapraja. Kagawa biswangan iki akeh kang padha swaneng ngersaku. Mula Kakang Patih Setyapraja tak kersake anggone swan diprayogake Kakang Patih. Sampun hutang kirang prayogi. Sancok. Gun musuhan tak kersake caket marang aku. Sawise Sancaka suwan kanthi prayoga, aku mundhut prisa. Kagawa Sancaka kang minangka pengareping para senopati ing Kadipaten Sukodana kene. Mula Sancaka, aku mundhut prisa kabulan musanani anggonmu ngaya kewajiban minangka pangarsaning para senopati Kadipaten Sukodana kene. Tenang, punya satu sungguh pangabekti Kadipaten. Sedaya ingkang dados jejiban. Anggen kula gladi para narapraja mandhape dhateng kawula. Sedaya sampun sumungkem anggenipun nyasaken bekti wonten nasabipun Kadipaten. Surya Yegu. Sancaka, Nuwun kula. rumangsa bombong penggaliku sakwise Sancaka matur bab perkara pakaryan kang tak sampurake marang Sancaka. Ing mongko Sancaka. Sentosaning Kadipaten Sukodana kene ora mung gumantung ana ing astana. Yen to pangembating praja lan kawula ora bisa manunggal dadi siji kena tak arani. Cepak urunge tangan lamun kelakone Kadipaten Sukodana kene kena dinarani Kadipaten kang tata titi tentrem karta raharja. Mula Sancaka wanter dawuhku marang Sancaka pakaryan kang utama wajib kok lestarekke. Pangestuaken dawuh Kadipaten. Kakang Patih Setyapraja. Nggih. Wiswan kapungkur aku go dawuh marang Kakang Patih Setyapraja. Kagawa sesantening atiku. Saksuwene aku ngasta pagrang ning Kadipaten Sukodana kene. Aku kepengin banget kabeh kawula ing wewengkon Kadipaten Sukodana bisa ngrasakake urip tentrem gemali paloh jinau. Mula nganti aku dawuh marang Kakang Patih Setyapraja tak dawuh supaya maradenake ketucah Najanta telung candra sepisan anggonku tansah paring ketucah marang kawulaku ana ing Kadipaten Sukodana kene. Mula Kakang Patih, aku mundhut aturmu kepiye kabulan wusanane anggonmu ngaya kewajiban maradenake ketucah ana ing kawulaku ing Sukodana kene. Sedaya jejeban kula sampun kanthi sae. Sampun sedaya sampun rampung anggen kula gegladi para kawula nem khususipun wonten ing Sendang Mulya niki kan. Syukur Kakang Patih Setyapraja. Tegese Kakang Patih Setyapraja minangka warangka ning Kadipaten Sukodana kene tansah nyendikane apa kang dadi dawuh. Nggih. Sancaka Nuwun kula Kadipaten. mau ngarep Sancaka matur ning ngesaku yen to kabeh para senopati ing Kadipaten Sukodana kene kena dinarani sawih kula ing gati sak mangsa-mangsa aku dawuh marang kabeh senopati kang minangka anung-anunging Kadipaten Sukodana kene. Nanging Sancaka
Senajan to sanca kumatur ing ngersaku kena dinarani alus kaya dene sutra kang binesjet. Kadipaten Sukodana kena dinarani tata titi tentrem. Nanging kena apa? Kena apa ana ing Gunung Kipas. Branda kang wektu saiki durung iso kasirep tegese durung bisa karangket. Ing mangka para begal kang mapan ana ing Gunung Kipas yen to ora tumuli bisa katingkes tundone momo-mbro-mbro bakal gawe ringking nganggon kumasta pagran ana ing Kadipaten Sukodana Sancok. Panjenengan dalem Kanjeng Adipati kaputusan kalian bisa supados lajenake brandal mapan wonten ing Gunung Kipas kang aran Widarbo Kanjeng Adipati Suryodana. Bener sing dadaturmu. Senajan to rikala semono aku dawuh marang Bisaka supaya ngendarat begal kang gawe rusuh ana ing Gunung Kipas nanging nyatane kanthi tekan wektu dina iki durung eneng palapuran kang tak tampa senopati kang tak utus minangka ngrangket para begal kang mapan ana ing Gunung Kipas. Mekaten, Pak. Iya Kakang Patih Setyoprojo. Mekaten Bisaka menika sampun dangu anggenipun utus wonten ing Gunung Kipas. Nanging pakartinipun ngantos sak menika dereng wonten kabaripun. Matur wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati. Iya. Mila langkung saenipun kados pundi sipun saka menika saged Wantu suwanmu mergo Bisaka tak jauhi ningkes para begal kang dumunung ana ing Gunung Kipas. Sawise Bisaka suwane ngersaku padha basuki suwane ngersaku. berkah pangku dalem Kanjeng Adipati. Suwan kula kalis ing sambikala amun bukti kula kunjuk Kanjeng Adipati. Tak tampa pangestuku tampanon. Oh iya. Terus kepiye? Kabulan wusanane Bisaka rikala semono tak dawuhi ningkes para begal kang gawe rusuh ana ing Gunung Kipas. Aku kepengin enggal tumuli ngerti kepiye kabulan wusanane Bisaka. Nuwun inggih Kanjeng Adipati. Sakmenipun nyuwun sih pangapunten sewu Kanjeng Adipati. Ya ora dadi ngopo. Iya, sedaya para brandal-brandal sedaya sampun kula bingkas. Sakmenika sampun kula lebetaken wonten ing pakunjaran. Pramila monggo kula sekanten panjenengan. Kanjeng Adipati. Banget ting panrimaku sawise kowe ngaturke pakaryanmu. Iya. Ningkes para begal kang gawe rusak ana ing Gunung Kipas. Iya. Senajan to wektu saiki para begal wis mapan ana ing pesakitan. Iya. Yo mengubah perkara para begal kang wektu saiki wis kelakon katingkes. Mengko ning Pradata Agung kan bakal paring pidana mulat marang apa kang ditindakake para begal ing mau ngarep. Iya, Kanjeng Adipati. Kadang Patih Setyoprojo. Iya. Rumangsa marem banget penggaliku. Sawise Bisaka matur ing ngersaku bab perkara para begal kang wektu jaman semono mapan ana ing Gunung Kipas. Kula saka kuwi Kang Patih Setyoprojo. Bab perkara iki kang dalari bombong penggaliku para senopati ing Kadipaten saben tak paringi kewajiban bidat prawara
kang dumunung ana ing Kadipaten tansah bisa mungkasi karya. Nami mekaten Kanjeng Adipati. Kula kinten saged paring ganjaran dhateng pusaka dipun paringi ganjaran ingkang rumat saking wabah-wabahipun Ya pusaka. kabar tentu tak napa pancen pantese bisa kuwi bakal tak paringi ganjaran hormat marang kewajiban. Kene Citra. Bagus dhewe Rama ora ngersake putraku suwane ngersaku. Dene wektu dina iki pisuwanan putraku suwane ngersaku ning Gadapa. Kepareng unjuk tepat nyuwun sih pangapunten dalem. Saderengipun nyuwun pangapunten dianggen kuswan. Kadhep wonten ngersa dalem Rama wonten ing pasrakan ageng. Wonten ing Kadipaten Sukodana mila kagirandhat. Kula ngaturaken sukupe pangabdiku juga. Tak tampa nggih. Pangestine wong tuwa kebat tampan ngono nggih. Iya sanget anggen kula mundi Rama. Mugi nambah kekiyatan dhateng jiwa lan raga kula. Iya. Sawise putraku suwane ngersaku kanthi prayoga. Apa wis rampung? Pakaryan kang tak sampirake marang putraku ana ing kasatriyan. Jumbuh kaya ngendika dalem Rama. Mila kewajiban ingkang boten enteng ingkang kula tampi wonten ing pundhak kiwa lan tengen kula. Rene kula menika ugi kasumpah wonten sak isoring gendera panji-panji kaprajuritane ing Sukodana. Mila dasak menika nggih sak rampung-rampungipun kula cekapaken ro. Syukur. Yen to pancen putraku saben tak pasrahi kewajiban iso mungkasi karya. Jalaran to nggih mengkone yen to pun Rama wis surut anggone ngasta pabran ing Kadipaten Sukodana kene sapa meneh yen ora siram kang mengkone nglintir keprabon ana Kadipaten Sukodana kene. Nuwun sewu. Menawi Rama menika ngendika mekaten tegesipun Rama menika anggenipun kekudangan kula minangka nggawe damparing Kadipaten Sukodana. Menika dereng wancingipun. Rama tasih meger-meger. Rama tasih kuwu. Tasih pinercaya dhateng sedaya kawula minggahipun lara projeng Sukodana. Mila sakipunipun piye nggih? Nuwun sewu dira. Kula badhe matur teng sanipun Atmaturaka. Rene sakwetawis wedal menika kula mun tasah papan wonten ing saklebeting kasatriyaning Sukodana. Kula kepengin saged pangertos sepinten tebaning Sukodana. Tapel watesing Kadipaten Sukodana. Kula kepengin saged srawung dhateng kawula ing Karang Pradesan, sumuyuting kawula ing Karang Pradesan. Mergo jumringipun Rama menika rak kula kepengin saged mireng saking talingan kula piyambak. Panjenengan utawa Patih. Nuwun sewu. Ya bener. Bener. Kakang Patih Setyopraja. Puniki. Ora aku ngambali ngendika Kakang Patih Setyopraja wis krungu dhewe. Yen putraku wektu saiki kepengin banget arep ngerteni sekira tebane wewengkon Kadipaten Sukodana. Terus kok iku pamrayogamu kepiye Kakang Patih Setyopraja? Menika leres napa ingkang dipun aturaken Kamah Raden Mas Bayu Murti. Awit ing semangke mbok menawi panjenengan dalem badhe nglancaraken wilayah Kadipaten menika nopinten sampun saged menapa ingkang dados panjenengan saben dintenipun damelaken Kanjeng. Iya.
Iya Kampati Setyopraja. Rama, piye nggih? Nuwun sewu. Rene sak utawis wekdal niku kula rak kepengin sanget nyecep ngelmu. Wonten ing padepokan Jatisrama. Inggih wonten kesanipun Bapak Begawan Sabda Jati. Mila saking menika rene pitepangan kula kaliyan Bapak Begawan Sabda Jati menika namung kabar kang ginawa mbok bakul sinambung. Kula badhe kepengin sami njenengan putri padepokan Jatisrama. Kados pundi Rama dipun keparengaken menapa mboten? Tenane Kutha Goro Kadipaten Sukodana kene lak obeh to. Papan pasinaon kantos kawentar. Nanging yen pancen putraku kepengin bakal ngangsu kaweruh sak njabaning Kutha Goro Sukodana kene. Senajan kabut dikaya ngopo, merga mengkone mesti Rama marang putraku sak mentara ora iso cecaket. Ya ora apa-apa nggih. Yen pancen kuwi sing dadi panuwunmu tak lilangi. Rama marang aku. Iya. Nanging Rama sampun inggeting penggalih. Boten ateges kula menika nebehaken katresnan kula dhateng Rama babar pisan boten. Nanging niat kula menika badhe nyecep ngelmu. Badhe ngginakaken ngelmu samangkenipun kangge sang mbok bilih Rama menika sampun surut. Anggenipun kuwi gawe damparing Sukodana saged kula kangge sang gumantinipun Rama. Malah kepareng kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu nggih Rama. Banyu milih pangestu ben muga sing dadi panggayumu kabeh bisa kasebatan kula jinantu. Sangat sane mangko. Sampun ibu dherek Rama. Nggih, Kanjeng Adipati. Uga kowe Sancok. Kanjeng Adipati. Sawise putraku pamit kepengin ngangsu kaweruh ning trapisan. Kamu sae kawentan namikan Kutha Goro. Ing kene kula aku dawuh marang kowe saklo. Aja wedi kangelan saben sak tandra. Ramu tak dawuhi tancah ngawat-awati putraku anggone kang sukaweruh. Depan pakan bekal. Istaken Kanjeng Adipati. Bupati Setyopraja nggih iswane tak kesake bodhol. Ora bodhol kang padha sowan Kakang Bupati Setyopraja. Tambahin pangestu Kanjeng Adipati.
Seneng-seneng gluyang-guyu warga Banyu meneng mugi rahayu. Muga-muga warga Banyu meneng tansah pinanggih raharja. Urung. Aku lagi rese-rese ning buri. Nek kesadaran apa iki apa? Ayo kon rese-rese karo nunggu bendarane dhewe. Heeh. Lek nyapu wis? Wis rampung. Lek bagi aku wis rampung. Wis nyepake kloto. Bareng kowe nek kesatian dandanmu yo wangun, Kang. Yo saora-orane. Jan anu, wangun bagus. Alhamdulillah wis suwe. Lah iya pindhane sapa to? Ayo. Yen nek aku ngomongke ngono, Cinandra pindho reca blajak sak upama. Dan wangun gagah. Berarti sak wiyah-wiyah. Ono kaya ngene reca blajak. Lah nek pindhane wayang iki kowe iki sapa upama ngono pane iki dadane ya wangun wis ngono lho. Upama kaya Abimanyu ngono piye? Oh iya Abimanyu ya Abimanyu iki Abimanyu nek kaya ngene kek butane kaya ngopo? Oh alah. Kepiye? Iki ning Banyu Meneng sowan ditimbali mine kon nglipur para warga Banyu Meneng. Muga-muga ning kene mengko tansah pinaringan sepisan yo kawitujengan sedayane ping pindho niki wae enten mantenan nggih to. Mugi-mugi mantene samangke pinaringan keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sebodo ingkang sedya. Amin. Jumbuh terus nggih. Jumbuh Kang Binayu. Nggih Allahumma. Amin. Muga-muga diparingi enggal-enggal paringi ngomongan cemangare jabang bayi sing ngrenggani bale Krismane. Amin. Terus sak durung gawe kan. Ayo tetembangan iki. Bangan sik iki. Langsung tetembangan. Tetembangan sik. Oh iya, dinggo mantene yo. Ya. Melok barang, Pak. Sebentar, Pak. Nggih. Tetembangan iki. Nek mengko ngomong-ngomongan karo iki nyuwun sewu kuping kula rada biasa mengke lek anu mboten napa oleh nuntun ngangge saron mboten napa. Gegarane wong akrami tutu bangga tutu rupa nyaketo kene wong ayu kon kakang tresna tenan karo sliramu iki umpamane ngene iki geger lapangan Cahayu
among ati pami tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang alah tenan tenan kowe yen angel ka kene error kali. Tan kena tinumbang